Matur sembah nuwun, salam pambuka, salam pitepangan saking kadang-kadang campur sari ekspres musik ingkang dipun pangarsani dening panjenengan Rako Mas Riku mijil saking laladan Tawang Mangu nggih. Ugi mboten kesupen siang kalenggahan kadang-kadang campur sari ekspres musik makarya sarengan kalian sound system Gandem Marem dan Pandoyo. Ugi video syutingnya nggih. Di Pandoyo nggih. Oh nggih. Atus mbah nuwun nggih paketan. Nyewanakan Widho Swarawati ingkang maraksuan saking laladan Jumapolo kasumanggaaken monggo Mbak Murni. Mriki Mbak. Sugeng siang Mbak Murni. Sugeng siang Mas. Pripun pawartose Mbak? Alhamdulillah waras. Alhamdulillah. Ngaturaken alhamdulillah. Saking pundi? Saking laladan Koripan nggih. Koripan menika etan matese nggih Pak nggih. Oh nggih etan matese. Nggih, nuwun njenengan saderengipun dalem ngaturaken wilujeng siang Pak Bu. Wilujeng pepanggihan kalih kula sak rencang lumantar ekspres musik. Saking Tawang Mangu ya Mas. Kagunganipun Kang Mas Riko. Menika juragane Cik Nom. Ketua gerombolanipun nggih menika Mas Riko. Ora ketua rombongan. Ora kok Mas. Iya. Rombongan terlalu apik Mas. Oh iya, menika siang kalenggahan saged sowan wonten laladan sekawin mriki Mbak Murni menika nderek bingah. Anggenipun panjenengan Ibu Sutine sakaluwarga menika gelar tasatran wali matul urus. Melu ndongake Mas. Melu ndongake ayo. Dungamu sing mandi. Piye? Dungamu sing mandi Mas. Dungaku sing mandi. Mandi-mandi opo sak yahane rong payu kok mandi. Rong payu iki. Urung. Mosok nganti untune ilang sitok bareng rong payu. Iki mergo ora ilang. Iki apa Mas? Urung tukul, ijik masa pertumbuhan. Oh, ya. Darahku nek dasare dikai cendela ngono iki dadi sis ngono lho. Aja ngitung-ngitungke untu ompong. Nggih. Mengucapkan selamat menempuh hidup baru buat Mbak Aprilia dan Mas Agus, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Amin. Ya. Kayak endang oleh momongan ya alhamdulillah. Mas. Alhamdulillah. Aku nek ndongake wong liya. Alhamdulillah 70% terkabul. Oh nek ndongake awake dhewe bluk ya. Lagi 30% ya. Pisanan biasanya uro-uro Mas. Nggih, pisanan uro-uro. Sik uro-uro sampean napa kula? Biasanya kakung iki, Mas. Kakung, oh nggih. Njih, mbok menawi mengke wonten ingkang badhe dana swanten napa nyuwun lagu monggo. Pianten saking Koripan, Koripan menika Kyai Budaya Sedaya. Budaya lho Mas. Dile ing mangke wonten ingkang kersa dana swanten menawi paring donga pangestu dumateng temanten kekalih pun kula sumanggaaken. Nggih, langsung mawon menuju meja sekretariat ya, Mas. Opo sliram murapirsa. Ya kena pirsa to, Mas. Oh iya wong ya ngene. Iya kok. Ati bingung neng rino lawan wengi. Leko, leko, jur ngalamun sepi samun ing rasa. Tanpa nono
katresnan iki wong ayu. Nek gandrung to iki. Iya. Jane nek gandrung iki karo sik mburi iki ngono ra apa-apa. Engko miliyo ra apa-apa lho Mas kok yo MC iki kuwasa kok. Aja mung pijer leledo nampani katresnan suci. Pun dawah punapa kakang manut cegenah kakang wis mbokon ura-ura menika jan aku nek kelingan wong ewuh ngene iki seprono seprene aku kaya nangis kok Mbak Yu. Kok nangis sih piye to Mas? Tamune akeh. Lah nggo namu? Aku nyebar undangan 300 sik teko gerwong 13. Endang sih. Jajak kuwi mung keluargamu dhewe. Oh, ambikan sik wong jaba sih. Lah nek ora tau nyumbang ki ora sang ngundang. Ya karepe ya ben regeng gayeng kok ya. Monggo kalajengaken tembang punapa Mbak Murni pun kula manut. Menika dawuh gelo kemawon. Oh nggih. Mas Riko buka wingking nggih. Sajake ketemu kakang kok gelo to Mbak Yu. Jaluk siji. Apa? Aja lali ya, Mbak Yu. Apa aja lali ya, Mbak Yu? Wis, aja lali. Halo.
semangat. Piayi koripan anteng-antengnya rairan lho mas, aku pekewoh kok ya. Mbak pilih, mbak pilih yang mangke saking bapak menikah badhe kersa tetembangan bapak monggo pun. Jee monggo. Konco-konco ekspres musik siap. Aku ki mau menyesuaikan kok mas. Menyesuaikan piye? Kalem-kalem ini aku ya kalem, oh, setan iya. Kalem. Ning asline? Asline? Ya kalem mas. Ya kalem, oh ya alhamdulillah. Nek penyanyi ki menyesuaikan. Kalem, kalem ning omah anggere krungu kabar Mbak Murni kok gur meteng wae. Lho, ya ora apa-apa to mas wong enek lawan maine lho. Oh iya, nek ora enek lawan maine kuwi. Ya, heeh. Ra kena to ngono ki. Ya ra kena. Tak suwon marang siramu. Oh.